Dudu iki Bapak Ibu Sang Yaning Merawu. Suwun malih kawula sagedeng saking paguyuban campur sari ing Kesputra Dewa. Hingga wijin saking laladan Kecamatan Dongga Desa Pedung. Hingga dipun sepuh saking pripun Ki Sudarminto kalenggahan manggi kaperang sesen ingkang angka 3 wontene ing dalu punika. Iki kawula sagedeng saking paguyuban campur sari ing Kesputra Dewa kalenggahan manggi ngemban pundi dawuh. Saking panjenipun Bapa Bonari dalah Ibu Nurwiyanti. Kabeh regangaken sasana mapan wonten ing dalem niki kangge hanjang kaping adicara kang ginelar. Iki kawula wiwit enjing siang ngantos katambah ing dalu punika. Kaparang matur sega palipur kunjuk dumateng sami salebetipun panjenengan mapan rawuh wonten ing sasana pawiyahan. Hanya itu bisa dari pun emang kan pun agen nyok awal sakat tangga barang sesuku pang libur konjuk duma sami. Beli kini pun duma tangga tangga tang tamu. Engang dah lumangkin ke parang luma bet buat dari sason apa wayahan hangrawi hajat engang kini rasa saya maupun dan kalau bawa benari. Samu dah ya ini pun kekirangan angin nyok awal sakat tang ke parang sesuku pang libur luma ntar kau lo yun lumuturing pangabutan engang sa ageng ageng ibun. Dudugi kunjuk dumateng para pangarsa para pepunden ingkang dados pusaran ing adil mapan wonten ing Klaten Desa Gambing. Pemiling dalu menika sampun kepareng lumebet wonten ing sasana dalem mriki. Katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi pamangsta desanipun. Iki handharaken wilujeng dalu wilujeng winarak mapan wonten pidalemipun Bapa Bonari. Bapak Ibu sang yan yang merawo, kawistoro titi kalagahan puniko, saking kadang kadang tamu sampun kepareng lumebet wonten ing sasana pawiyahan, among ngandharaken wilujeng dalu wilujeng rawo, wilujeng lelenggahan, apa bilih sampun pikantuk suku pak hormat saking sang juru piyodo lelati, ngandharaken wilujeng anger habis suku ingkang ngacaosaken dumateng panjenengan sami. Wontene kawula saking paguyuban campur sari ing Kesputra Dewa kinen hancang kaping adicara kang ginelar. Lha niki semoga atur sego panglipur badhe kawula aturaken konjuk dumateng sami menika kala mangkin wonten sacah sekawan kenyo artis bidhanipun ingkang dalu mangke kepareng atur sego konjuk dumateng panjenengan sami. Pramila saking menika siji mbaka sawiji kenyo biduan artis saking Putra Dewa Arso kawula suarakan wonten ing arso panjenengan sami.